Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkal alaih. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim ajmain katsiran amma ba'd. Dumateng sedanten jamaah bapak-bapak ingkang kawula bekteni, ingkang kawula mulyakaken lan ingkang kula tresnani. Sumangga ngawiti ngaos punika kula dherekaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Perkataan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang arupi alhamdulillah. Alhamdulillah tais kabehane puji iku lillahi kagungane Allah. Dados kanthi alhamdulillah niku mboten wonten ingkang pantes dipun matur suwuni, dipun puji kejawi namung Gusti Allah. Umpamanipun kita niku matur suwun dumateng sak sanesipun Allah punika pinangka lantaran utawi wasilah saking nikmatipun Gusti Allah. Kados dene waskurli wali walidaik. Kowe syukura maring ingsun Gusti Allah lan maring wong tuwa loromu. Syukur dumateng tiyang sepah kekalih lan syukur dumateng Gusti Allah niki sesandingan. Iki nek tiang Jawi niku ngendikaken awake dhewe kudu eling ilmu sing jenenge tangkan paraning dumadi. Ngoten nggih. Dadi wong Jawa niku riyen pun pinter. Dadi mengimplementasikan Al-Qur'an niku innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Waskuruli wali walidaik niku diringkas dalam perkataanipun wong Jawa kudu ngerti sangkan paraning dumadi. Sangkane awake dhewe niku saka Gusti Allah. Parane awake dhewe niku nglantari kalian tiang sepah. Jadi dumadi ning awake dhewe niku wujude saking Gusti Allah lan lantaran utawa paranipun punika saking yang sepah. Pramila ngeten syukure kita dhateng Allah Subhanahu wa taala lan tiyang sepah punika niku dipun sandingaken. Menapa dipun sandingaken? Amargi tiyang sepah punika tiyang ingkang murabi. Murabi niku sing ngupeni awake dhewe kanthi kahanan nalikane awake dhewe niku tidak ada orang lain sak liyanipun tiyang sepah. Awit lahir nggih nika kita bayangaken umpama awake dhewe niku lahir teng alam donya terus wong tua kita niku dening Gusti Allah Subhanahu wa taala tidak diilhamkan rasa kasih sayang yang akhirnya awake dhewe niku ya paling diguak kalen utawa ditokne ngoten mawon niku kanenten rahmatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala niku sampai yang namanya orang tua bahkan hewan buas pun sing jenenge macan niku tak ganase kaya apa niku tetep sayang karo anake. Niku wujud rahmatipun Gusti Allah. Ngoten nggih. Lah pramila wingi kita belajar niku poso niku pinangka hubungan kita kalian Gusti Allah. Jadi janji kita kalian Gusti Allah pinangka nyuwun pangapunten kalian dosa-dosa kita supados kita murni resik wonten ngasadhalemipun Gusti Allah. Jadi sempurnakan kalian halal bihalal. Niku kalian tiang ingkang magopokan kalian diri kita. Duriyah. Nggih, anak kadang lan sedayanipun. Punika pertandaaken menungsa punika mboten luput saking iji hubunganipun kalian Gusti Allah, nomor kalih hubunganipun kalian tiyang sanes apa maneh ingkang sak naminipun kerabat.
Ngoten nggih. Dados wong Jawa niku wis pinter ngoten mawon. Lah niki langsung mawon kula waosaken hikam nggih. Langsung nggih pun dangu mboten dipun waos. Nggih jane ya mung kletan bodho pisan ya. Pisane sing wis. Ono kok ketoke suwene ram sing ngene nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Latu sahib aja ngancani sira man ing wong lan yan hadu layan hadu kang ora mbangkitake ka ing sira apa halu tingkae man walaya dulu lan ora nuduhake ka ing sira Allah ing atase Allah apa maqaluhu pangendikane man di alayakuna kelawan yen ta ora ana apa haluhu tingkae man wahimatuhu lan sejone man iku muta'alliqatun gumantungan billahi kelawan Allah wa maqaluhu lan pangendikane man iku laya dulu ora nuduhake alai ngatasé Allah wa ingkana lan senajan ana sapa man ana iku minal ibadi saking kawula utawa ahli ibadah wa zihadi lan ahli zuhud Pasuh batuhu maka utawi ngancani man sing model kaya ngono wae lil muridi kanggone wong ngersakake iku manhyun den cegah anha saking sohbah bi khilafi sohbati man beda kelawan ngancani wong yan hadu kang bangkitake kang sira apa haluhu tingkae man waya dulu lan nuduhake kang sira Allah ing atase Allah apa maqaluhu pangandikane man bi antakuna kelawan yen ana apa himatuhu sejone man iku muta'alliqatun gumantungan bilai kelana Allah murtafi'atun tur munggahake anil makhlukina saking makhluk kabeh la yalja'u kang ora bali fi hawaihi ing dalem kebutuhane man ilallahi ta'ala kejaba maring Allah subhanahu wa ta'ala wala tawakkalu lan ora tawakal bi umurihi ing dalam urusan iman ila alaihi subhanahu wa ta'ala coba ing atase Allah subhanahu wa ta'ala dadi ngeten nggih niki bab kekancan mulane kekancan niku awake dhewe niku makhluk sosial pribadi kita niku tergantung kalian lingkungan kita awake dhewe sampeyan niku awake dhewe anak lingkungan kita itu hidup ya sebagai anak lingkungan itu aja. Bagaimana lingkungan itu terbentuk, jiwa kita juga seperti itulah cerminannya. Sama ibaratnya ngeten nggih, setiap daripada daerah itu ada cerminan. Ciri khas manusia, sifat-sifat manusia iku modele kaya apa lah cerminane daerah ya kaya ngono kuwi. Lane enten daerah niku sing wonge gayane bencoleng kabeh. Akhire dadi yes pokoke daerah sifate ya kaya ngono kuwi. Enten sing mriku modele wong niku dodolane homer kabeh. Iku kabeh. Ya sifat-sifate wis konten niku seneng pemabuk dan lain sebagainya. Enten daerah niku sing mayoritas mriku adalah penjudi. Akhirnya ya mayoritas nanti anak turune ya jadi penjudi. Enten daerah niku sing nggene prostitusi. Wis kaya ndangkrong apa ya to? Lah ya to. Apa lho? Ya ketoke jarene paling sedang ndangkrong ya, ndangkrong. Ah sampeyan ya langsung nyaut ngono lho ya nggih. Apa wis tau rono ngono ya. Oh ya Allah. Sebut ndangkrong langsung bajilat ini. Ya Allah. Yes. Lah kula riyen ngajar pesantren cedhake mriku lho Pak nggih. Wah, piye? Nek ora teng mrikune lho, kula cedhake niku enek pesantren. Ku bayangane sampe to ndangkrong ya Allah. Bladar. Ya wis niku jarene ngoten nggih, jarene. Engko nek teng Jakarta enten pundi? Kramat Tungkak ya. Kramat Tungkak. Enek nganu Surabaya enek Doli. Yo apal ram sampean niku. Gang Doli sembuh wae enten niku nggih. Lah manusianya ketika seperti itu marah, maka jiwa-jiwanya orang itu ya karakternya sama. Podo.
daerah niku nek akeh santri akeh ulama, maka cerminannya mereka juga mencerminkan apa keadaan yang dinamis agamis, tergantung kalek lingkungan. Pramila sih jenenge suasana niku penting. Awake dhewe niku ora iso ngembangke agama niku dhewean gak iso. Tak kuat-kuate sampean niku kusuke kaya apa, manggone ning ndangkrong ngoten niku ya tetep ating benjilak mripate ya toh. Ora kuat, Pak. Ndak akan kuat. Glebak. Ndang lah kusuke kaya apa manggone enten abendina ndeloki sing kaya ngono kuwi. Nek ra pengin ya ejet. Wong menaluri manusiawi. Ten nggih. Normal, normal. Normal. Ngaten niku normal banget. Wis karemmu. Ngaten nggih. Lah. Dan sekarang ngeten nggih, masyarakat, di dalam masyarakat niku cerminan pertama itu manusianya. Lah manusia itu nanti tingkah lakunya seperti apa? Terbimbing dengan syariat atau tidak? Lah niku yang mempengaruhi daripada keadaan lingkungan. Ciri khas karakternya manusia ya kaya ngono kuwi. Lah terus karakter manusia niku mengke terdidik di dalam jamayatul muslimin. Milanipun Kanjeng Nabi niku wanti-wanti ngeten alaikum ma'al jamaah. Fa inna yadallahi ma'al jamaah. Kowe kudu bareng-bareng karo jamaah. Jamaah sinten? Jamaatul muslimin. Sing mayoritasé wong muslim ku akeh kowe kudu kumpul nek kono. Mergane Gusti Allah SWT, rahmate Gusti Allah itu akan turun bersama jamaah. Nek dhewek-dhewek niku sak kuwate sampean niku ya abot. Nek ora kelase wali ya Pak nggih. Nek kelase wali Kanjeng Nabi Muhammad kiambak niku mawon nggih. Dalam sisi dia berdakwah dhewean. Apa dhewe mboten? Niku panitiane kathah. Kanjeng Nabi Muhammad niku dakwah Islam. Pertama sendiri niku panitiane Jibril, Mikail, Israfil ya itu. Nggih nggih. Ku panitiane kathah niku ora dhewean, Pak. Rumangsamu Kanjeng Nabi dhewean mboten. Wong sing nggawa wahyu, mengke sing ibarate mbaturi sing ngewaki yang menurunkan mukjizat itu adalah Jibril. Dene Jibril karo sampean ya kadoang to. Jibril sitok karo sampean niku 1000 ngoten lho ya, Cik. Lah keren Jibril to ngoten niku. Pramila agama niku mboten baen-baen, Pak. Agama itu suatu perkara yang penting yang mana untuk mengkarakter manusia agar sujud kepada Allah. Itu saja dari langit Allah SWT niku panitiakan untuk mengawal Rasulullah SAW untuk mengawal sujud itu panitiane nganggo Jibril, Mikail, Israfil, Israel dan lain sebagainya. Niku hanya untuk mengawal agar manusia sujud dan mengakui la ilaha illallah. Lah perkara ngono jarine ora penting. Ya nasibe la ilaha saya bertahlilan tok. Ora tahlilan sampean ra nyebut ya wis repot niki. Ngoten nggih. Pun kita begini nggih. Lah sekarang masjid menapa masyarakat itu cerminannya itu adalah di masjid. Lah nipun dingendikake al masjidu mir'atul muslim. Masjid niku pinangka cerminan kaca benggolone wong ngoten nggih. Dadi nek masjid makmur niku ya pertanda nek masyarakatipun agamis. Iku tapi yang mungkin masalah ikhlas dan lain sebagainya niku keri mawon. Lah kalau ibaratnya masjid itu sepi, masyarakatnya niku atine niku ya sepi sangka agama. Masjid itu nanti di situ tergantung manusianya juga. Nek sing ngisi masjid niku mengke terjadi congkrah pecah belah, niku masyarakat niku mengke ya congkrah pecah belah. Jadi cerminane akur napa niku damai sejahteranipun masyarakat niku tengere masjid. Lha niku nate nggih Pak nggih. Al apa ya mbuh niku satu bentuk feeling ora feeling nggih ibaratipun anepan utawa gambaran masyarakat niku. Masyarakat masjid ngeten niki. Masjid wis apik. Teng gambaran teng mimpi kula niku ditingkat ya. Ditingkat. Lah bar ditingkat ngeten niku. Iku kula enten khatib. Khatib niku suara tanpa rupa. Kon iti jajal telitinen.
kuwi bangunan sing dhuwur, sing tingkat dhuwur, kuwi nyambung karo sing ngisor apa ora. Kan bayane niki ditingkat ngoten nggih. Niku nek slupe ngisor karo dhuwur niku mboten nyambung, mengke bangunan dhuwur niku gur diselehke potensine pripun? Ambruk ta? Ambruk. Lah niku tak teliti kula kek mubeng. Niku teng mimpi mawon mubeng. Niki asli niki kula ngimpi ngoten niku. Mubeng. Bar kula teliti ternyata niku napa niku? Mboten nyetek, mboten nyetek. Dadi slupe ngandhap niku mboten nyambung kalian sing nginggil. Lah akhire dalam mimpian niku masyarakat niku do gumregah. Mergane rancangane sing dhuwur niku luwih apik timbang sing ngisor. Tenan niku luwih apik. Secara strategi, secara bangunan, secara ayalan ataupun angen-angenipun umat niku jane pingine gawe sing luwih apik. Tapi mboten nyambung kalian sing ngandhap. Arek apike model kaya apa bangunan dikokke dhuwur. Bangunan yang kedua di atasnya kok gak nyambung karo dasare. Pripun? Apa? Akhirnya masyarakat itu do gumregah. Terus niku suarane Hatib niku ngeten. Kowe kandhanono masyarakatmu sing gelem mbok kandhani. Nggih estu kula kandhani, wae masyarakatku. Kowe nek arep mbangun tingkat sing dhuwur iki ngati-ati. Mergane napa? Ora gathuk karo stek sing ngisor. Ora gubris, sing penting apik, ora usah urusan. Sing penting bangun niku lak ya becik to. Bangunan apik niku lak ya apik. Ya wis karemu. Akhire bener, masyarakat gumregah brol ngene. Pas niku kula tangi, iki arep enek apa? Bule bener. Enten ada-ada jane rene ya dadi siji sak masjid ngeten niki. Gara-gara ora setuju paham antawisipun kelompok ibaratnya dadi rong kelompok. Niku akhire gara kekecewaan niku sing separo niku pengen gawe masjid dhewe. Tujuane jane ya apik, apa enek Pak wong gawe masjid niku tujuane ra apik. Kabeh wong gawe masjid niku tujuane apik, tapi motif bais pertama niku kan gara-gara kecewa, ndak setuju dengan saudara. Lah bangunane apike kaya apa tetep niku mengke runtuh. Betul. Niku boten dangu, niku terus bangun masjid Mbak. Wis ngedekne dhewe ngoten niku. Wah jebule ngipi iku tenanan. Rancangane bangunan ya luwih apik. Sisteme niku ya ketoke luwih apik, tapi secara tidak langsung niku dhek tidak mengakui daripada dasar masjid yang pertama. Pramila niku nek tengah ayat niku terus kula buka Quran niku ndelalah. Buka niku ngeten. Enten wa minan nasi mayyattahidu masjidan diroron wa kufron wa tafriqon bainal mu'minina wa irsadan liman haraballah. Sebagian manusia eneng sing bangun masjid niku ning mbayani kanggo umat. Masjid kok mbahayani. Ya ta. Lah rumah sampeyan masjid niku kadang nek akhir zaman niku mulane kadang kula ya wanti-wanti samriki radio sirang omah 40 omah rono 40 omah rono 40 omah rono 40 omah rono wis ben masjide siji ae. Arep bangun gawe ya musala. Enek latarmu sing wombo-wombo kuwi monggo. Ya toh ning jenenge musala. Aja masjid. Nek masjid niku mesti kowe gara-gara ora setuju karo kancane. Ah niku jenenge masjid diror. Niku ceriyose ngeten Kanjeng Nabi Muhammad niku jaman rumiyin ngeten. Duwe masjid sik jenenge Masjid Kuba. Wonten Abu Amir Al-Yamani dhek pendeta saka Yaman sadar masuk Islam terus melayu napa hadir teng Madinah. Dengan harapan nek aku engko teko ning Madinah wong aku ki mantan pendeta mesti dapat sambutan yang luar biasa. Tapi ternyata apa? Ya biasa wae wong muslim ya wis ora disambut dengan begitu spesialnya. Sakit hati. Lah sakit hati akhirnya ada gawe masjid dhewe arep nyaingi Kanjeng Nabi. Dadi terus Kanjeng Nabi pirsa, Kanjeng Nabi niku wonten enten perjalanan. Niku wonten perjalanan niku apa nggih? Teng sahabat niku Abu Amir Al-Yamani niku dalam
isi pas dadine mbane nek mriki niku ya launching apa jenenge launching ya peresmian ngoten niku Kanjeng Nabi kan salat teng mriku nggo ngresmekke masjide Abu Amir Al Yamani teko dalan niku Kanjeng Nabi jane nggih pun mangkat wong Kanjeng Nabi niku wong apian niku dicegat Jibril aja kowe ora oleh nyang Gusti Allah ora oleh salat ning kono kae latu soli apa latu soli fihi abadan la masjidun usi sa'ala taqwa fi awali yaumin ahakun antus solafi kowe ora aja rasa salat ning kono masjid kae iki mbahayani kuwi jenenge ndira ndira apa motif baisnya itu untuk memecah belah umat dan niku ya kowe rasa salat ning kono ora masjid sing awal kowe sing dibangun atas dasar takwa kowe luwih hak salat ning kono nah mulane sakniki kan akeh to masjid kerjae keletan dalan ngono wae gara-gara beda pendapat akhirnya ngedekne dhewe ya kono wadan kene ya wadan kono Jumatan kene ya Jumatan kono pengen luwih rame wong enake Jumat akhirnya nggo namu serane Jumat berkah orane sing to ayo wis karemu pokoke promosine lak ya ngoten-ngoten niku to nah lha niku jenenge diror ngoten niku sing ayat niki kadang jarang diutarakan oleh para ustadz nggih saniki mulane marak di sana sini niku jarak tidak ya segur cedak gara-gara motive niku apa kecewaan akhire ngene masjid dhewe ngoten lha ceritase pripun Kanjeng Nabi niku dawuh kon ngobong masjid niku kon ngobong nek saiki arep ngobong wani ora geger kan ya rasa diobong nek saiki cuman dalam sisi kita memilih untuk sholat niku untuk memilih untuk sholat ya gen atimu ki anteng atimu ki paham la masjidun usisa ala taqwa fi awali yaumin ahakun antu sholati nek enten ngoten niku kowe salat di masjid pertama yang dibangun atas dasar takwa kowe hak kowe salat ning kono mergi ngeten masjid yang pertama itu pasti motif bangunnya itu takwa kenapa motif bangunnya takwa zaman biyen rong enek masjid ayo bareng-bareng awake dhewe guyub rukun bangun masjid berarti kan motif pembangun iki jek bareng-bareng guyub rukun akur damai dengan tujuan yang sama. Lah iku nek enek model ngono ku mulya masjid sik kaya ngene iki. Ngoten nggih. Mulane kene arep masjid apa lemahe wombo-wombo ya nek berkeletan dalan ora usah datang ngedekne masjid dhewe. Paham nggih? Nah niku kula aturaken ngoten. Pun sakniki bali teng niki. Lah terus mulane ngeten nggih. Tiang niku sesuai dengan cerminan masyarakat itu kaca benggolane niku pertama adalah masjid. Kalau masjid itu runtuh, umatnya niku terah, maka secara tidak langsung mungkin masyarakat niku ya terjadi perpecahan. Lah ngimpi kula niku bener, nalikanipun masjid wis dadi loro, niku lembaga. Umate ya dadi loro. Umat Islam ya pemangku masjid niku dadi rong kelompok. Bar pemangku masjid dadi rong kelompok niku poros kepemerintahan niku ya dadi loro, terjadi kudeta. Antarane pemimpinnya niku digulingkan dengan poros oposisi, dasarane ngoten niku. Niku digulingkan. Masih rame ngoten niku. Akhirnya terus mengke seni budaya pun ya dadi loro. Wis serem kok iki. Iku rombongan reyok apa nggo wayang kene nek wayang wis kono yo ngedenge dhewe. Secara kronologi jane apik siji dadi loro. Tapi ketika itu dibangun atas dasar keiri dengkian itu tidak baik. Poros ujungnya apa? Pertama gara-gara sangka masjid. Mulane jenengan niku bareng-bareng penting ngopi, rokok udut gitu teng mriki wis bareng-bareng masjid diramekke. Napa sarang-sarang sing enom kuwek pun monggo. Ngoten nggih? Ora rasa dadak iku beda sithik ora masak. Ora kena teko beda sampean sujude beda ora? Beda. Bedane piye? Siji marep ngetan. Ayo sujud padha wae. Paling ngeten mawon, paling siji niku bathuke ditutup, satu siji bathuke
Buka, ngono sampean ngomong terus ora sah jare sapa. Nggih. Ngoten niku. Mengke sampean kayak belajar madzhab liyane niku jenenge sujud niku wis pokoke sujud ngoten mawon rasa anggota pitu. Secara madzhab Syafi'iyah pancen dudu nganggo anggota pitu. Bathuk niku kudu dibuka. Telapak tangan loro, gitu. Terus dengkul loro ora dibuka malah batal. Gitu. Dengkul loro kalih tumit loro, Pak. Tumit niku padha nggih. Tumit mriki. Mulane sampean nek sujud niku sikile niku aja dijongkeng. Nggih driji niki lho. Kata-kata iki lah dijongkeng to. Nah niku penak kita dijongkeng ngoten niku. Niku nek secara madzhab Syafi'iyah niku mboten sah. Tapi mungkin nek miturut madzhab Hambali mboten masalah. Wong sing penting sujud ngoten mawon. Filosofine pun ngeten Imam Hambali niku ngeten nggih. Wong niku sujud enten ngarepe berhala, iku rasa dadak nganggo syarat, ya kok sujud ngoten mawon, nggo bathuke tutup ora. Dengan niat dia sujud kepada berhala niku kasil hak kafire mboten? Kafir. Kafir toh? Kasil. Lah kanggo sing ibarate kafir sujud kali berhala niku rasa dadak nganggo syarat, ngopo sujudnya Gusti Allah kok syarate ongele liram niku napa niku dawuhe Imam Hambali ngoten niku. Nek batune nek aku Ngaten nggih, kesalahan teknis. Gangguan teknis atau kesalahan teknis. Yes, ora apa-apa. Ngaten nggih. Lah pramila ngeten. Masjid dengan masyarakat itu adalah satu kesatuan, ora iso dipisahkan. Lah masyarakat itu dibangun atas dasar suhbah. Suhbah niku napa? Kekancan. Bareng-bareng alaikum ma'al jamaah. Awake dhewe iso bareng-bareng dengan jamaah itu dibangun atas dasar persahabatan, kekancan. Ngoten. Pramila teng mriki teng kitab hikam niku ngeten. Kekancan niku Ibnu Athaillah Iskandari ki paring dawuh ngeten. La tusahib man lam yanhaduka haluhu wala yaduluka 'alallahi maqalahu. Iki sampeyan eling-eling nggih. Latu sohib ojo kekancan sira man ing wong layan hadu kang ora mbangkitake kang sira apa haluhu. Walaya dulu lan orang nuduhake kang sira ala Allahi ngatasé Allah apa maqaluhu pengucapane. Jangan kamu berteman dengan orang yang tidak bisa. Jangan kamu berteman dengan orang yang tingkahnya, perilakunya itu tidak bisa membangkitkan kepada kamu akan hubunganmu kepada Allah. Ojo kekancan karo wong sing sifate kuwi ora ndadekne sampean semangat tuk ngabekti karo Gusti Allah. Lan ojo kekancan karo wong sing ucapane kuwi ora iso nuduhke maring Gusti Allah. Bialai aku nak kalau metu mutalikon bilah. Ciri-cirine apa kanca sing ngono kuwi sing ora etuk dikancani? Ya kuwi wong kuwi tingkah lakune sejone urip kuwi ora enek ketergantungan karo Gusti Allah babar blas. Terus omongane niku ya ora enek nuduhake cedhak-cedhak maring Gusti Allah babar blas. Tingkahe ya ora ngelingne mek pangeran. Omongane ya ora nasihati gen awake dhewe eling maring pangeran. Sangger ketemu sik diomongke slot. Bene. Terus ibarate ndangkrong. Wis ngoten niku rembukane ya to, tingkah lakune wis ora nuduhne wong soleh babar blas. Menjauhkan kita kepada Allah SWT. Perkataannya semakin melalaikan kita dari Allah. Ngono ki nek mbok terus-terus ke suwe-suwe atimu atos. Mulane nek teng alalan niku ngeten. Fa in kana dasyarin fajanibu sur'atan wa in kana dakhain faqarin hu yaqtadi. Nek ana kanca ala lakune ndang dahana yen ana kanca becik enggal ndang kancanana. Ngeten niku. Niku nek teng makalah teng alalan ngoten niku. Lah niku kekuatan iman kita. Nek tiang soleh para wali pancen gak popo kekancan karo wong sing tingkae adoh sangka pangeran ku gak popo. Ning niate karena dhek punya kapasitas untuk mendidik, membimbing dan
memperbaiki. Lah nek modele sampean katut utawa memperbaiki Atau ya wis. Lah nek potensine katut iki ya ora usah coba. Engko rasa nyoba nyang ndangkrong lho ya. Ketoke wis tutup. Wis tutup. Lah saiki ndangkrong tutup mbeji kono wah marak. Wis kacau wis. Aku ora ngerti ya. Aja teko. Wah aku engko nuduhke aku entuk dosa ya Allah ya Allah. Oh malah dadi ngene-ngene wis apa ngawur wae. Niku lho tak duduhke sithik ya. Ae nek sampe lewat munggah nyang jalan tembus lah enten ngene. Denger sampean. Angger kodene ngene-ngene kae, wah tak cobane. Waduh. Kacau sampeane. Oh repot ki. Nggih, niku mboten sedaya ngoten niku. Wonten mriku ngene tesih sae nggih. Dadi mengke keluarga nggih saged nginep teng mriku dan sebagainya. Nek ndangkrong niku lak murni. Murni nggih, tapi kita wis tutup ya. Tutup wis dereng. Ora ngerti. Ya beneran ora ngerti, berarti ora tau nyoba. Nggih. Dadi ngeten nggih. Ciri khas tiyang niku sing ora entuk dikancani niku apa? Tiyang sing tingkah lakune niku sejone iku ora ana ketergantungan sama Allah sama sekali. Terus ucapannya tidak menunjukkan mengingatkan kita kepada Allah. Wa in kana minal ibad, walaupun dia itu termasuk orang ahli ibadah. Kok iso ahli ibadah niku ora ngelingne mek pangeran? Jajal saniki tetelnya sampean bayang nih. Dhek ahli ibadah, salat ya salat, ngaji ya ngaji. Ning kok gak iso nek sampean cedhak niku gak iso tingkah lakune niku marakne awake dhewe eling mek pangeran. Kok iso? Iso wae. Kadang tiyang ngeten. Wong ibadah tingkahe ya tingkahe saleh. Tapi ketika di situ ada ujub dan riya, iku ora ana ruhiyat. Sehingga ngibadahi kaya apa apike niku nek ijik enek ujub lan riya niku ora duwe ruhiyat. Dadi tidak ada daya tarik. Arep kowe nyawange cebleh. Lah malah tambah mangkel. Yuh tekon neh. Model sedang manggon ngarep meneh. Wis kae lho sesuai. Wong napa kae sangger kae teko ngono wis liyane ra giliran babar blas. Wis pokoke ngimami terus. Khotbah ya kae terus. Kaya ora nek liyane cacah. Nggih to. Lah niku dhek digagas ngoten ya saleh. Niat dia sebenarnya ya baik nyang masjid ya sujud Gusti Allah. Tapi wong liya niku nyawang ya mangkel. Sangger ndonga ngeten nganggo nangis. Wis ya Allah. Lindungilah kami ya dadak anggo nangis barang acting sampe lak ngono ta malah ada niku lha iku ora malah ora nrenyuhke wong liya gen ibarate cedhak mek Gusti Allah Subhanahu wa taala malah menjadikan wong liya niku mangkel. Bacaan Quran iki to ya apik duwake daki ala padune pamer ya to mumpung ibarate napa Ramadan wis sing ngrungokke akeh to maca diapik-apikke jajal lo ngerti nek salat dhewe kaya pitik nuduli jagung. Lah ngoten niku. Itu banyak walaupun ahli ibadah apakah mesti seorang ahli ibadah itu menjadikan orang lain itu tergerak hatinya untuk dekat kepada Allah? Belum tentu. Tergantung daripada hati nurani. Kadang amale ra sepiro, pakaiane ya ora sunah-sunah banget. Tapi dhek murni datang ke masjid dengan niatan sujud kepada Allah tanpa ada riak, tanpa ada pamer, tanpa ada ujub. Dengan amal yang sedikit itu pun orang tertarik. Wong kok sangger cedhak karo dhek niku rasane damai. Setiap ucapannya kok mengingatkan hati saya selalu ingat kepada Allah. Wah niku akeh sing jenenge wong ibadah pun hakikate niku teko duwe nur di dalam di modele lah saya gampang Pak nengeri wong model-model ngoten niku. Dadi ngibadah ahli ibadah niku marakne mangkelke utawa ngayemke. Ngoten nggih. Lah nek wong ibadah niku berarti ciri khase sangger wong iku teko malahi wong risi marakne mangkelke. Lah itu ibadah yang di dalamnya masih ada dunia.
Jenek ujube, jenek riyake. Mulane arep sregepe kaya apa, pintere kaya apa ora nek wong trenyuh. Eneke malah mangkel sekiranya mimbar munggah mimbar ngono wong kuwi. Ayo. Apa ora nek liyane to jane. Yo. Ayo, aki munggah. Nggih, ngoten niku. Niku siji pertama. Tingkah lakunya walaupun dia ahli ibadah tidak menjadikan orang lain itu menjadi dekat kepada Allah, malah tambah mangkel. Wazihad. Walaupun dia itu orang zuhud juga. Wong zuhud niku anti dunia. Jaga kita tekoki. Umpama sampeyan iki kekancan. Anak sapa? Anak Gocekan. nangis tenan ya. Ora kan. Enek bolole. Oke. Yes, bet. Cibet sirah ketok. Dadi ngene, wong zuhud barang ya ngono. Wong zuhud niku dereng mesti. Wong zuhud niku ndadekne wong liya niku seneng niku mboten. Ciri khas ngeten, zuhud niku enten sing zuhud tenanan, enten sing digawe-gawe. Wong zuhud niku jarene wong niku nek zuhud niku lak wis wong anti dunia. Sampeyan jajal ibarat ya, enek wong zuhud, jarene zuhud. Gaene neng masjid wae, muter tasbih, pakaiane ngasih lusukan ben ra ganti-ganti sarunge ngasih ngepir nyambet gawe. Kowe nyawang ngoten seneng apa mangkel? Lah iya. Jarene zuhud anti dunia sangger ibaratnya sampean ketemu guru masyaallah Pak. Masyaallah dunia ini sementara, akhirat selamanya. Tinggalkan dunia untuk cita-cita akhirat yang ngoten niku. Sampean tambah mangkel ora? Arep mangkat nyambet gawe mikul pacul nggawa abuk terus ibaratnya dicegat masyaallah Pak dunia sementara akhirat selamanya sampean mangkel ora? Lah iya. Lho kok kaya men ibarate muter tasbih iku iso nekakne sego. Lah iya to? Lah niku justru ibarate ngeten, ketergantungan orang-orang yang dia itu emba-emba zuhud. Ketok-ketok ora butuh donya, ora butuh gayang, terus nek dheke khusuk eneng masjid munter tasbih maca Al-Qur'an niku dudu sunahe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nyunakaken ngeten nggih, kowe kerja kanthi asilmu donya kuwi nggo nopang agama. Mulane wajah itu fisabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Kowe iki kudu mujahadah enek dalane Gusti Allah kanthi diri dan harta. Lah nek kowe ora nyambet gawe harta saka ngendi? Lah iya to? Ayo marane mangkel ora? Ya sampean ibaratnya gacor ning Tegal ngoten niku terus diwejangi, diwejangi Pak. Donya niku sementara Pak, akhirat niku sing bakal awake dhewe. Mosok sampean niki ibarate donya digawe santai mawon mboten cah ibarate napa petentengan tenanan. Sampean wis keringetan meruntus tambah mangkel ora? Tak giyah cok sisan. Ah iya ta. Oh, eling Pak, eling karo akhirat, eling karo Gusti Allah. Lho rumasane kene iki gacrok lemah ora eling karo pangeran wae piye. Kene syukur karo nikmate Gusti Allah, diparingi nikmat, dikai Tegal, dikai bumi gen digula wentah tak ge nragati putra wayah, tak ge nafkahi keluarga, tak ge nyekolahke anak, tak ge mondokke anak iku ya agama. Mangkel ora sampeyan ngono iki. Lah iya mulane wong ki ngaten nggih, zuhud niku kadang ya embo-embo, kadang ya tenanan. Nek wong zuhud tenanane dhek niku arek ora butuh donya, ora alok-alok karo wong liya. Nek zuhud ya zuhud dhewe wae. Ora sah ibate zuhudke wong liya. Ibarat arek lumuh alek lumprung ya dadak ajak ya ora. Ya padune kan ngaten ya. Arek ngedengne partai perlumuan dadak ajak. Ora saja nek kowe nglompro ibarate klumprung ya klumprung kono. Kowe ora nyambet gawe ora nyambet gawe kono. Nek makommu wis teko makom tajrid monggo. Nek makommu iki ibarate jek asbab, sing kowe iki ya jek butuh. Kuwi ya nyambet gawe ya daripada mung mengharap sumbangane wong liya. Ngono iki. Dadi niku zuhud ning ora ndadekne wong liya niku dadi ayem atine ning marakne
mangkel. Wong ngono iki ora mbok kancani. Ya wis kita zuhud-zuhud apane ya. Enten niku. Paham gitu dia iki. Nah, kadang orang niku ndak paham, ndak sadar dengan keadaan dia itu etok-etok zuhud, etok-etok khusuk. Ya mbok khusuk tenan, mbok zuhud tenan aku ora ngerti. Tapi ciri khasnya bisa dipahami. Kalau amalia dia itu menjadikan orang lain itu tidak ada hiroh untuk semangat agama, bahkan menjadikan image agama itu seolah-olah image-nya kayak gitu, malah menjadikan orang liya niku mangkel. Berarti itu bukan zuhud yang sebenarnya, duduk ahli ibadah yang sebenarnya. Yang ngono rasakan sani. Ngoten nggih. Paham nggih? Nah, jadi jangan berteman dengan orang yang tidak membangkitkan tingkah lakunya, perbuatannya tidak membangkitkan hiroh kamu kepada Allah, dan perkataannya tidak mendekatkan kamu, mengingatkan kamu kepada Allah, walaupun dia ahli ibadah ataupun orang-orang zuhud. Dan merkali. Bismillahirrahmanirrahim. Rubama terkadang kunta ana sapa sira ana iku musian gawe elek. Fa'ara tumuli meruhake ka ing sira al ihsana ing kebagusan mingka saking sira sapa sobatuka kancane sira. Man utawi sohbah wa kang utawi man iku aswaun luwih elek apane halan tingkae mingka timbang sira. Yakni negesi ana sohbataman sak temene ngancani wong. Gua kang teman iku dunaka sak ngisore sira iku dararun bahayani mudun tur mligi. Di annaha karana sak temene kelakuan iku lagoto yakti bakal nutup sak angka ing sira uyu baka ing aibe sira. Batu bayinu lan mertelake laka maring sira kamalaka ing kesempurnaane sira. Patu hibu maka seneng sapa sira laka maring sira apa kusnudoni. Fatu hibu maka nyenengake laka maring sira apa kusnudoni apike penyangka binafsika kelawan awadene sira. Fatak jibu tumuli ujub sapa sira bi amalika kelawan amale sira. Watak naulan onaah nrimo sapa sira bi ahwalika kelawan tingkah sira warida lan rida anin nafsi saking nafsu waru'yatu waru'yati ihsaniha lan nyawang kebagusane nafsu iku aslun asli wis niku mawon nggih. Dadi ngeten, terkadang sampean kuwi gawe elek awake dhewe wong elek ya sini dengan sik wae. Terkadang kita itu adalah orang jelek. Kemudian ada teman ataupun orang lain yang memperlihatkan seolah-olah kamu itu masih dalam keadaan baik. Nah, siapa orang tersebut? Ada teman kamu yang perbuatannya itu lebih buruk dari kamu, itu terus mengatakan, memperlihatkan kepada kamu bahwasanya kamu itu masih dalam keadaan baik. Dan niku sing ndadekake awake dhewe niku tertutup mata hati. Jadi ngeten, rubama kunta musian farokal isana mingka sobatuka man huwa aswaun halan mingka. Dan jadi terus lanjutane terkadang niku enten kanca niku kanca niku kanca sing luwih elek awake dhewe elek-elek ngoten mawon nggih. Kadang enek kancane awake dhewe sing luwih elek niku nyawang awake dhewe ngomong ke lho Kang nek sampean ki jek apik timbang aku. Dinggo oh iya. Dene lha nek ibarate kowe ibarat pomo nyolong sik mbok colong piro? Aku nyolong ngene iki. Nek semono iki urung sepi. Piro ajane ngene. Engko makasarane kowe nyang ndangkrong piro? Aku gek nyoba pisan ngene. Ndangkrong wah aku ki nek ya to. Nek aku ki lho ya to. Kuwi oh klangenan, wah mesti 3 dina pisan. Nah, misale ngono kuwi. Lah,
Orang ketika dia itu berteman dengan orang yang lebih jelek, terus dia mengatakan ketika keadaan kamu itu, kemaksiatan, kesalahan kamu itu lebih minim, lebih sedikit daripada dia. Terus kue disobyo, kue iki jek apik. Lah kowe lak ya ku luhur to. Iya to, awake dhewe nah aku jek apik, berarti seberapa. Apa ngene malah ibaratnya diomongke ngono ki piye nek guru kelas e ya engko tak lancangi malah. Lha kaso. Lho kadang niku wong lak ya bangga dengan kemaksiatannya kan bangga. Misalnya pemakaian judi niku kalahi sampean niku 1 juta. Nek guru kalah semono pret ngene. Sepiro lah ngoten niku. Aku ki lho ben sawah ngasih kedol, sapi ngasih kedol. Ngono ki ya bangga. Cerita karo kancane ya bangga ra? Wong ya teko. Oh, wis repot ya. Ya ni ana sobata man huwa dunaka dororun mudun. Lah ngono ki bahayani li ana lagoto angka uyubaka. Ngoten niku bahayani Pak nggih. Bahayane apa? Bahayane kanthi sampean niku rumangsa nyawang nek awakmu kuwi jek apik timbang wong liya niku wau sing ngomongke kowe disobya jek apik niku wau. Terus napa seolah-olah kamu itu lebih baik dengan merasa lebih baik daripada dia, lagoto angka uyubuka. Itu terus aib-aib kamu itu tertutup. Termasuk tertutup dengan kemaksiatan aib orang yang lebih parah itu tadi. Berarti kowe nek wis ibarate aibmu ketutup rumangsa luwih sithik, berarti kowe terus rumangsa ijek apik. Fatubayyinu laka kamalaka. Terus kowe ibarate ketok awakmu kuwi ijek sempurna. Fatuhibu laka husnudzon binafsika. Terus kowe nyangka nek awakmu kuwi ijek apik. Lah nek ijek rumangsa apik terus sampean ujub. Kene aja boleh aku iki apik timbang oh jebule warah. Watak nau biawalika warito an nafsi. Lah nek wis ngono kuwi sampean membuka diri, membuka peluang untuk nafsu memperturutkan daripada hawa nafsu. Sehingga engko kelangenane ngene. Alah nek ger kaya ngene iki ra sepiro, kae luwih elek kok baleni meneh ra apa-apa. Ayo to. Ngoten niku. Sehingga amaliyah yang kamu itu dipuji dengan keburukan dibandingkan dengan orang lain yang tidak lebih jelek, itu merasa lebih baik. Lah ketika merasa lebih baik itu seolah-olah bukan aib karena ada yang lebih parah. Terus kamu jadi kelangenan pengen baleni meneh. Ngoten nggih. Nah niku bahayane nek sampean wis elek kancan karo wong sing luwih elek. Dadine sampean eleke nek kelase niku rendah, niku berpotensi masih merasa baik. Ketika masih merasa baik, engko terus nganggep aib apa maksiat kesalahan kamu itu ringan. Nek ringan engko baleni neh ra apa-apa. Ngoten nggih. Lah engko nek ibarate baleni ra apa-apa, pisan pindho baleni, sesuk baleni meneh. Arep persentasenya itu adalah kecil, niku nek di bulan balani terus niku lak suwe-suwe dadine ya tetep gede to. Nah, ten. Mulane yo repot nggih. Wis pokoke ngono kuwi. Maka dalam sisi berteman niku nggih, berteman niku ya kita harus pilih-pilih. Apakah mereka itu mengingatkan kita kepada Allah atau justru keburukan kita diingatkan dengan kita dipuji seolah-olah kita itu belum seberapa dalam sisi keburukan, akhirnya biasa dengan keburukan tersebut, langko terus jadi kulino. Itu yang parah, akhirnya membahayakan. Terus niki lajenge ngeten nggih. Makola amalun niki makalah yang nomor 3. Makola amalun, makola ora sithik apa amalun amal barizun kang metu min kolbin saking ati min kolbi jahidin saking ati kang zuhud.
ai gairi muta'alikin bidunya tegese ora gumantungan kalian donya bal huwa balik utawi amal wa ingkana senajan ana iku kolilan sithik fil hisi ing dalem kahanane iku kasirun akeh fil makna ing dalem maknane li salamatihi krana salamete amal minal afati saking pancabaya alqadihati kang rusakake fi kubulil amali ing dalem den tampane amal minar riyae saking riya wa tasna'u wa tasanu'i lan berbuat linase maring manungsa wa talabul a'radi lan murih pengaruh adunyawiyati kang bangsa dunya wa damil khuduril qalbi lan ora ana hadire ati ma'a maula serta pengiran fi hali fi'li ing dalem tingkah nglakoni likilatil wasawisi krana sithike waswas asyaitoniati kang rupa setan ana siati kang rukul min hubidunya saking seneng donya wala kasur lan ora akeh apa amalun amal barizun kang metu min qalbin raghibin saking ati kang seneng fidunya ing dalem donya dadi ngeten nggih ora ana amal kuwi diwilang-wilang sithik menawi amal niku wau medal metu saking ati sing yuhud niku sing gumantungan karo donya balua balik uta amal iku wau wa ing kana qalilan senajan niku sithik fil hisi ing dalem kahanane iku kasirun fil makna iku akeh ing dalem makna wae mergane napa slamet saking rusak napa perkara sing batalake ditampane amal sangka rupane riya. Dadi ngeten nggih. Amal sithik niku nek metu sangka ati sing ora karep masalah donya, kuwi diwilang-wilang Gusti Allah amal kuwi akeh. Saniki sampeyan misale ngeten ya, salatmu sithik, aku ya ndunung salatmu sithik, paling wajib tok, ya ta. Ngoten iya to. Nggih, kula paham mawon. Salat sunah niku paling ya kala-kala ya. Ramadan sregep. Tahajud. Blas. Kelakuanmu. Iya. Duha mbok lakoni ora? Blas. Ning rezekine lancar wae ya. Oh, apik berarti. Dadi sampean niku ora nek taluke bahwasanya nek salat duha niku salat rezeki. Yo sapa sing ngomong jane salat duha salat rezeki ngawur wae. Ya salat niku salat ngono wae, sujud karo pangeran. Masalah rezeki lancar ora ana hubungane karo salat nggih. Untuk berarti ngomong salat ekonomi ya Allah, ya Allah. Mau sujud pangeran ya jolo proposal ae. Ya sampean duha ngono wae ya. Tahajud ngono wae. Engko nek nglilir krasa nguyuh lah bar nguyuh ya wudu lah ra ketang 2 rakaat ku bar ngletak neh ngono ya. Ya saiki awake dhewe niku lak ngeten to. Dadi ngopo jenenge wudu niku abot to Pak ya. Aku tak tekok sampean umpama ya sapi ndek sapi tenan. Sapine kejigung, tabungi ngek ngenten niku. Mencolot ora sampean? Colot. Wah, langsung gumbregas rat. Bareng kuwi ibarate mbuh kuwi ibarate letong mbuh ya sapi ya kating ya semua terjang ya ra. Yang penting sapiku selamat. Ya wis kena. Bare niku lak kena letong. Sampeyan niku berkena letong, kena uyo sapi isuh apa ora? Isuh. Isuh tok utawa wudu? Isuh. Lha itu to. Lah jane ya padha wae to. Padha wae isuh kuwi ya ngilangi kotoran, wudu niku ya ngilangi kotoran. Ning ngopo antaran isuh karo wudu kok abot wudu? Lah bedane apa? Iya. Lha umpama sampeyan wudu bare niku terus salat 2 rakaat alhamdulillah Gusti sapi kula selamat mboten sida mati lha ngoten ya apik to. Nek sampeyan niku terus ibarate isuh tok bare niku nyemut udut plepuk. Iya ora? Ngoten niku wis telek-telek karo udut. Ya ora apa-apa maksudnya ku ya apik. Tapi ngeten niki nggih, kenapa yang namanya wudu dengan wisuh biasa niku abot wudu. Mergane ngeten, perkara niku tandane barang niku bener, niku mesti digodha setan. Setan ora rida nek wong kuwi nglakoni. Mulane pun wudu niku kanggone menungsa niku abot.
abot jane ya padha-padha wiso. Mergane setelah wudu itu minimal masyarakat niku ngeten, wong Islam niku ki ambak niku nek setelah wudu minimal enek istidat raketang 2 rakaat aku arep sujud karo Gusti Allah. Nek kowe wisuh tok, kowe ora mungkin kowe nduk istidat arep sujud karo Gusti Allah iki ngerokok niku wau. Lah ya to? Nek kowe gur iso istidatmu kelop-kelop karo ngerokok karo ngopi ya to, karo bengok-bengok. Kopi dong. Lho, sapine jigo ngerti ora? Ngono ta ya. Wong lanang anu jiwo tangi wae ora batang wae wis malah ngono. Malah ngarani batang. Iku efeke nek sampean gur iso. Nek sampean niku wudu terus emosionalnya itu hilang. Alhamdulillah ya Allah jenengan tesih bangun napa tangekaken kula sehingga saged gacar sapi, sapine selamat terus Allahu Akbar sujud alhamdulillah. Lah ngono ku ngarepe nangeke bojone bareng akeh ngerokok blebuk, Bu. Ngene iki beda to rasane San. Pangdemene kopi nggih Pak. Wis beda. Ora getak ya Kang. Gara-gara wudu karo iso pun beda. Lah makanya setan tidak senang ketika orang wudu karena istidatnya ada. Dia itu ingin melanjutkan dengan wudunya untuk sujud kepada Allah. Sedangkan nek kowe iso tok ra mungkin arep sujud karo pangeran lho ya hukume ya rasah juga sih. Ora enak wong niku ibaratnya iso tok terus sujud salat niku ya rasah. Wong mergane tata caranya ya walaupun sama-sama ya sampean iso ngilangi kotoran. Lah niku bedane amaliyah niku napa? Nek niku enten dawuh, enten sisi pembersihan dosa, iku setan ndak ridho. Makanya hanya sekedar wudu saja setan itu ndak suka. Mulane abot. Dan nggih, nek isuh niku Jadi amal niku tidak ada amal yang sedikit kalau itu muncul dari hati yang zuhud. Zuhud itu apa? Cinta tidak cinta dunia. Jadi amalmu kuwi sithik, nek atimu ki zuhud, maksudnya zuhud apa? Ora karep donya. Lah amaliyah sing ora karep donya ki apa? Siji sampean niku amal niku wala tusrik bi ibadati rabbihi ahada. Kowe kanthi amaliyahmu ora nyekutokne Gusti Allah. Nyekutake Gusti wong amal salat kok iso nyekutake Gusti Allah kuwi piye? Iso. Ya kuwi kowe ngamal salat ning gen didelok